ing antawisipun mekaten. Contoh alit-alitan kemawon, penderek semaan Al-Quran saking dalem dateng majelis semaan Al-Quran. Sebagian beto kendaraan, beto mobil, beto sepeda motor. Kedah tertanam rasa keharusan ngumpliti ngelengkapi ndamel surat izin mengemudi. Pak Tarus di bro. Bagus. Singkatanipun SIM, lajeng STNK, surat tanda nomor kendaraan. Lajeng BPKBO mboten niku lajeng ade. Helm senajan hasil seminar konco-konco sarjana wonten Jakarta negasaken helm iki marai nekakne tumo lan ketumbi. Lajeng kula dipuntangleti dus pundi pendapate Gusmi, kula jawab ora pancen dasare sirah karo rambute kuwi wis dadi gupone tumo lan ketumbi. Lajeng ngertos rambu-rambu lalu lintas lan tondo-tondo. Ngaten kula wau, kula saking Malang dateng Pasuruan ngantos bandar, kilenipun jembatan baru, sepedah motor, jejer sepedah motor, akhiripun nyinggol, ngeblak nganan, dipun tampalin sufrolat, bar. Niki contoh, batas kula, apa mergo dina Jumat pon di Malati. Ternyata pancen usum kecelakaan. Niki sing nuntut kula panjenengan kedah atos-atos. Di maghrib itu telat 5 menit ya. Niki contoh alih. Wonten malih. Menawi wonten hari-hari besar, hari-hari kebesaran negara, satu misal hari proklamasi 17 Agustus. Apa to eleke kapital gendiro? Anggrene omah ra pasang gendiro kok mesti penderek semaan Al-Qur'an. Malah aja sing lucu rumiyin teng Banyuwangi. Masang gendiro kuwalih. Batine wong sing ra demen karo wiritan, kuwi le masang apa karo maca dalail. Hadiri, dasari pergaulan pados konco mencari kawan. Apa yang disebut kawan? Rumiyin dasari al muslim akul muslim. Aku muslim, kowe muslim, bahasane Tionghoa hoping siang hu. Ya terbakar. Paham? Nah yang sakniki memasuki repilita lima langkung diperluas. Ana Pancasilais, antum Pancasilais, Pancasilais aku Pancasilais, maknane sobat kental. Mulane kapan-kapan semaan Al-Qur'an iki nggon wis ditetepne, ternyata bareng karo wayangan loro-loro tetep berjalan. Lek penderek semaan Al-Qur'an sik terganggu. Dan iki iko piano sapi turute sing ngati usoli supaya digerakne. Lek mungkin kula sakane kemurahan, lek mungkin. Wis ta. Ya mbok menawa dadi katro sukses, katro salihah. Maksud pelek. Petro
Semar, Gareng, dimanfaati. Petruk ki mbok menawa fatruk. Tinggalan maksiat. Mbok menawa cocok karo kaulus syair. Syekautu ila wakil su'akhali wa arsyadani ila tarkil ma'asi. Masalah. Nolo Gareng, aina la khairan. Dimanfaat nih, kudu dimanfaat nih. Belajarlah kaya ceritane Ahmad bin Hambal. Kumpul sopo-sopo iso. Ora mergo wiritan utawa agamane beda, terus ora iso kumpul. Kuwi jenenge ora lulus. Mek yu banting. Mek jujur ada gandengannya kecukup Mek Yujin. Alhamdulillah. Lho ini penting sangat. Ketahui sialit sepele krono masang gendera kualik iso nimbul ni fitnah. Pramila kula bingah sangat menawi penderek semaan Al-Quran ini dados pelopore satu misal tertib lalu lintas. Kados kala wau ingkang kula tingali ingkang kula critakaken sepedah motor kalih jejer nyenggol ngeblak nganan tampani surulet barji. Neng kula yakin krono panjenengan ngatos-atos binuril Quran wilujeng. Amin. Sebab saya kata sangat penderek semaan Al-Quran ini sing bidang umumiyai lugu pramilo dateng Bahtar CS kula tegasaken ini harus dijadikan satu wawasan bagi penyelenggara panitia semaan Al-Quran. Lebih dari itu seluruh bilal-bilal di Kulgofilin harus benar-benar luwes. Satu misal kelompok di Kulgofilin arep wiritan ma'al jamaah pamit karo Pak RT. Menika hasil wawancara kula kalian kanca-kanca Kediri kala-kala. Kanca rekenro. Dados ngaten mangke menawi kunjure sareng-sareng sageta jagi amprih amane tertib tenang. Jadi kaya Pak Tariki di samping duwe buku Triglugofilin kudu duwe buku rambu-rambu lalu lintas. Aku tahu digunceng bocah ning galek iki ditok aku digunceng plek akhire ning ngarepe rumah sakit Trenggalek enek gambar kaya amben kaya dipan. Bocah sing gunceng aku tak dikoile. Kowe ngerti ngono ki tandane apa? Anu Pak mboten asal film pemriku. Jahlu kemurah kabur bodoh ni masak kampung kuwi rumah sakit. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No, no, no.